Nek nggon didelok nggon dhuwur karo nggon tengah karo nggon sandangan sing bebet utawa kathok dawa sing apik kuwi genah nek potongane kok potongan piye angger nggon nyandak nggon sandal. Wis kena dititeni. Arep kowe mamerke sandalmu sing anyar kae teguk mergo seneng-senenge. Saka ndunduman rasa dadak disetrika. Langsung bingung kan katoke bunder. Nek karep ora ngetokke sandangan anyar. Ayo dibesut sithik apa kepiye sak ora dilepet tindhi turu goblok. Ogok lur. Iki wis tekan wong penegara Ndarawati kok kula kinten mboten tebih malih. Sampun meh mepet negari Ndarawati mula kudu sing ati-ati. Niki mangkele leron jan apa niki mangkele? Narak naning barep-arep ning nggone leren wae. Wis sore iki. Wis sore. Aku nek yo ora leren-leren iki njur nuke kuwi kan. Wong ket mengko sing diarep leren yo mangan. Nalar ki kepiye mboyen didawi mlaku gliyak-gliyak. Mapan kebadut nderekake. Ya arep ndereke sing dadi pengarep mono. Tekate iki njur ndang rampung gaweane ya. Tenaga wingking niku sing upama iki aku mlaku sampe mangan ya ora oleh. Pangaten tenan nek dirasake iki wujud ora entuk memangan karepe ya ora entuk. Anjur do ngapa? Diampet sikik lung, diampet sikik. Ah, jan wis le mlaku nang zona peteng ra jamake sumuke ra. Ayo arep sumuke kaya ngapa kae kebacut sak nderekake. Mbone pancen bilung ora betang ngelih rasa cocok dijak. Awang mboten dijak yen trojol-trojol. Jane kaya kula niku ngejak bilung niku daya kecurut kae. Ya kaya bilung niku ajenge gawean napa niku. Lah iya. Ewa semono karepe niku ajeng tut wuri kula mau nganti kok isin kula. Nek gambare ngoten ketok jlitas niku. Kaya ijo-ijo niku. Pandangane besus. Ya arep besus kaya ngapa kuwi titikane iki angger arep sandangane apik iki angger sandale lili. Kena nek rombongane togok kuwi. Asli. Nah, iya. Mongko seragam lili kabeh. Ngarang sing cukup kira-kira nggo nyeblok-nyeblok barang iki rada kuat ngono. Rada kuat pancen dasar iki keset nganggo. Sing apik ya ndadak tuku regane larang mongko sing duit ki rada ngeman. Ah iya. Ya mung cukup. Sing lili ngono ki ana regane mbane sing jepetan. Nek nggon didelok nggon dhuwur karo nggon tengah karo nggon sandangan sing bebet utawa kathok dawa sing apik kuwi genah nek potongane kok potongan piye angger nggon nyandak nggon sandal. Wis kena dititeni. Arep kowe mamerke
Sandalmu sing anyar kae teguk mergo saka seneng-senenge. Saka ndunduman rasa dadak disetrika. Langsung bingung kan katoke bunder. Nek karep ora ngetokke sandangan anyar. Ayo dibesut sithik apa kepiye sak ora dilepet tindi turu goblok. Sandangan mesti dituru. Men lung. Aduh ngak ilang kipamu. Agak aku weruh Sencaki kok. Sencaki iya wae lah ngati-ati. Sing kula kuwatirke Sencaki nek nderekake Sinuwun Ndarawati gek mangke metu mriki. Ah kudu tak cegat. Aja nganti kersa tekan negara Ngamarta. Sencaki bakal tak petuake tak tolak suwe bae dan manut pitulak rangket tangane.